Mas Edo, Mas Anggit, Mas Badar, sing baku panjenengan bertiga ndongakne napa? Lho, iki kurang siji Mas apa tegese Doramu? Mas Wahyudon kalih Jember. Kanugrahan putra pinter panjenengan niku. Alhamdulillah kalih, Mas. Niku saking istri pertama, Mas. Setunggal mawon, Mas. Oke. Piro, Mas? Niku enten setunggal. Ono ngitung suwi. Dalang konser teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Ya ngono kuwi wong Kowe tekan nggon aku yo meneng ae kok. Lah sasaran kula tak kepro jane. Piye? An kowe tapi. Alah. Aku elek lho. Ya cerita Mas, apike Mas Sabar critakno sing apik. Aku bagian cerita sing elek. Sampun. Oh lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagongane kancane jagongan gayeng nepetho kancane lali ora nyumbang. Kira lek bir kita iki cocoke kali Mas Badar apa Mas Anggit? Lah piye? Oh cocok kabeh loro sisa. Mosok lho. Bener ngira-ngira raos kurma kula dumateng kakak-kakak. Badar jatuh serapat munggah. Sedaya. Nggih. Badar Kita raket support kanggone seduluran. Heeh. Teduk ya. Sabar saya. Oke. Nah, mic-nya sudah. Ayo. Piye to iki lungguh kok ora nyauti mic dhewe. Oh ya wis tak ngiris pantes karo sound system. Lah, itu ndapuk. Nah. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Sabar. Alhamdulillah, matur nuwun lho sampun dikancani. Nggih. Heeh. Sajeke urip nembe niki nyusul jenengan, Mas. Wah, sami. Oh, Iya kok ngidolake Mas Sabar pun dangu. Iki yo gone Mas Anggit. Wah. Lah kuwi daganganmu kok biyen kok. koyoke tau nang Facebook karo. Kowe ngetane saya aku saiki ngiring, lu to karo dadi. Nembe niki keturutan ningali Mas Sabar. Kula nggih kok. Nggih, nembe niki. Nembe niki. Nembe niki kula seneng kabar yo wayangane. Ketara awang kok ketok ora pati. Ketoke ra akur, Mas. Mboten. Lah mau aku ngomong karo Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh karo Mas ojo. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Ojo ngono. Aku wae ngono iki. Oh, iblis tenan. Saya sama pisah. Jagong nggih, Mas Edo nggih. Nggih. Buuh Mas. Oh, iya. Waduh dhewe lho. Lho jenengan no ado dhewe Mas Anggit Karang. Kayak Karanganyar kuwi bimo kuwi ngundake sing nang Wonogiri kok sing ning Nganjuk. Wah, le ngalang poh jan tole tok Mas. Baline ning tolna ya to. Sing ngetol sapa? Jadi bareng Bagong. Iki mau nyepur karepe. Ketinggalan sepur akhirnya kan jare mobilan karo Mas Bagong. Weh, niku wau iki critane nurut kula kok niku. Sing nurut sapa? Mas Anggit kok awakmu kok. Niku wis ora kandhang. Iya. Padha kok sawane gelut ning kene ya kok. Wah, sawah eling. Ya lagi iki lho dalang kok nurut dagelan. Ya ora apa-apa malah Jenenge buwo. ya Bu. Aku ya buwo. Lah iya. Mas Edo, Nggih. Mas Anggit, Nggih. Mas Badar, Nggih. sing baku panjenengan bertiga ndongakne napa? Lho, iki kurang siji Mas apa tegese Doramu? Mas Wahyudon Kalih. Jember. Saking Jember. Kalih kanca-kanca. Ampun mriki pisan. Ampun nonton bal-balan Mas. Monggo lho Mas Wahyu mriki lho atuh-atuh. Ayo mriki pisan, Kok mantene sing ditenggo wahyune lho. Monggo mriki. Wahyu Judu. Monggo Mas. Dongan apa Mas Edo, Mas Anggit, Nggih, Mas Badar. kula baca mawon semoga dadi
keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mawon. Kalih napa pesen kula setunggal aja nganti pegat niku. Amin. Niku sing baku nggih, Mas. Nggih. Nek nesu-nesu ujung-ujunge pegat ya padha wae. Mas itu ndongakne terus paring pitutur ing manten wis sak pase mergo sudah membangun rumah tanggane sukses. Dengan nikah pun pinten tahun Mas itu? Kula 2018 Mas. Sampun nikah nggih. Nggih. Sampun pinaringan kanugrahan putra pinten panjenengan niku? Alhamdulillah kalih Mas. Niku saking istri pertama, Mas. Setunggal mawon Mas. Oh, tunggal mawon. Satu untuk selamanya nggih, Mas. Nggih. Kula wong ado ora ngerti apa-apa lho iki. Nggih, kaya aku. Yo, terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku ora biwe urung kok ndongakne. Lho, jenengan nyetungane Oh, kabeh nggih. sing lamongne ndongake. Mas Bimo, Mbak Sri, semoga menjadi pasangan yang bisa saling mensurgakan satu sama lain. Amin. Mensurgakan. Dengaran tertib ya. Cekaos Mas Anggit. Tertib mau ya. Tertib. Mas Badrun. Mas Badar. Nggih. Kula mboten badhe ndongake. Lah nyapa ora ndongane? Ndongane kancane ndonga itu ngono. Sami kali Mas Anggit kula ya durung palakrama. Kula namung nglarifikasi pengendikane jenengan wau. Bab menapa niku wau? Bab tutur-tutur ngendika wau lho Mas Anggit. Nggih. Jare akeh dulur ki akeh rezeki. Nggih. Lah kok aku akeh dulur kok akeh ditangi lho. Mas Deporene. Akeh dulur kok akeh sing apa? Akeh sing ngutang kok. Oh ya. Jebul rezekine sing ngutang ngono lho Oh, Mas. rezekine dilam. Kan malah Lah ya ngono to Mas Karis. Ya, nggih. Masalah rumah tangga orang sampe melu-melu. Ini berarti beda, Mas. Wong Kowe ngopo ning kono kene lho Mas. Iki Mas Edo iki calon ketua Pepadi Indonesia, Mas. Oh, iya. Amin. Amin. Wayange pun 3 kotak niki versi napa? Tegal nggih enten, versi Klatenan enten, versi Solo nggih enten. 3 kotak niku wayang Mas Idris ya. Nggih nggih saking dalang-dalang legend. Wah, luar biasa. Mas Anggit niku nggih ngoten. Pinten kotak Mas Anggit? Piro Mas? Si Niko enten setunggal. Ono ngitung suwi. Siji ku mbok piye. Tak tawake. Lah malah wis sudah setengah kotak. Terus tak tawake rene kok. Oh, wis ta. Tak tawake Mas Idul jar kuwi. Ora apa-apa butuh ya Mas ya. Butuh ora apa-apa. Apa ngene dhewe Sampe dhewe santai no kene lene. Aku ya santai lho. Napa? Wayangan gayeng ya warungan jikuk ya nggon aku e. Apa kuwi? Ciu. Oh, ciu. lah wis elek. Bangune ndedonga. Dan dongan apa Mas Badar? Sing penting temanten kekalih tansah pinaringan wahyu. Amin. Nggih sing Mas Bimo nggih balange saya moncer. Amin. Gurune nggih saya lancar. Amin. Nek dalang konser teng Wonogiri mawon mboten sareng Nganjuk. Lah. Lho ngono kuwi wong Kowe tekan nggon aku yo meneng ae kok. Ora cacahan kula tak kepro jan. Piye? Ora ngono kancane anu ora oleh. Pokoke uri ngono. Modele dibuka. Aku arep nyanjung ya ora sida mergo cah iki sitok iki lho. Kok iso? Wah, ya ngono kuwi. Kula anu parani kok nanggap. Barani sing nanggap. Kula mawon aku. Ora ding Pak. Ora. Aman Mas Sabar niku adik tingkat kula dan isi niku nek Ah, ceritane Mas keapian kowe tapi. alah. Aku elek lho. Ya cerita Mas apike Mas Sabar critakno sing apik. Aku bagian cerita sing elek ya lho. Mas lho kula ora enek sing apik Mas aku. omah kula niku teng Mas Sakit Karanganyar niku wirawiri wis kaya omah dhewe. Saestu niku Mas Bimo nggih ngaten niku sak angkatan. Mas Sabar niku nek bar kuliah ngoten turune teng nggen kula mbok nganti nglilir bengi men paribasane nganti isuk ya teng nggen kula mangan ya melu kula napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to biyen ki jane kamu runut teh. Aku sing miskin biyen. Saiki yo mulyane luar biasa. Lah ngene Anggit kok kemule putih. Wong Anggit ki ning Anggit iki kemule biru kok. Foto kok kemule putih. Lah aku ning ndi? Sing di Solo bagian ndi, Karanganyar bagian ndi. Wi, aja kok ngomong. Mas Sakit terus Mas. Dari kaya Mas karo sak kembel iso viral iki. kayak pindah ora omah ngono. Napa?
Enggak kena 48 Oh. Malah dicethakne. Iki bakune do buwuh mriki iki jagong, Mas. Jagong. Nggih, do buwuh urung niku wau. Sampun. Oh lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Tekon jimat. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagongane kancane jagongan gayeng kepethuk kancane lali ora nyumbang. Niku lino terus mulai lho. Mulai lali ning dalu niki alhamdulillah Mas. Mas Edo, Mas Badar, Mas Akbar. Niki Mas Bimo dalu niki mboten nampi sumbangan. Tenang kok kowe kok Saestu deg-deg iki matang ngono. sing nampi sing wedok. Padha wae. Iya Mas Bimo sopir. Mas Badar, Mas Anggit mriku sampun kula anggap Mas kula piyambak. Oh ngaten. Lho niku kula diparingi gunungan, maringi kok gunungan nang kula. Oh sing kagem sahabat panjenengan Nah iki. iki JB iki jati budaya. Wih. Wah, bisa mbok openi to, Bar. Tak openi lho. Wah, takone mulai nih. Maaf lho niku Mas. Apik ngono lho. Rabite pun ceklek kaya pinten niku ya lho. Oh iya, enak neh wayange. Apa? Lho wayang Mas Anggit kok akeh nih kene. Sik kok kowe kok ngelokne aku jare mangan nurut kono. Wayangku lho akeh nih kene. Apa neh? Bathara guruku tiris. Ora kowe dikekne kok bayar. Oh, iki yo Mas Anggit. Oh. Lah kuwi daganganmu kok biyen to. Koyoke tau rung nang Facebook karo. Kowe ngetane saya aku saiki ngiring lu to karo dari ora. Alhamdulillah kanca-kanca seniman iki pokoke paring koyo laris ya to. Tapi nek iki sing ngedol gak Mas Anggit. Kudu aku Sing dalang ke mriko. Oh, dalang kono kae. Nggih. Terus Wes pokoke ngoten niku jenengan yo laris, ngoten mriki yo laris. amin. Ya dungane wae Mas Anggit muga-muga ya tak ketularan Mas Bimo kang entuk jodoh. Amin. Kok anggere Yo jenengan barang kuwi kok. Kok aku kan wis tau di bojo. Are nek digondol kancane. Ya sedekah. Oh. Umum teng mriki nggih umum. Betul apa-apa. Oh, kena kok yo cerita. Akal nggih. Piye Kowe dadi monten, aku sponsor. Bab napa sponsore? Saka Bekonan. Ayo dalu pirang liter tak kirim. Oh, wis sing kondang bekonan saiki kondang lho, Mas. Udah apa? Sing di demo niku lak niki to. Lah kok iso? Bekonan ora krungu kabar jenengan iki. Aku lah ora tukang ngombe, Lah aku tukang napa? tukang gawe. Nah, Terus sing di demo sing gawe kuwi kok. Mangsaku. Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar. Yo, Ora kita setitik dono swara. Mas Anggit mawon nggih lho. Weh, lah kok. Aja kok kene lho, wong kok kene wis hafal kok suaraku Mas Anggit mawon nggih. Weh, sing kula nek jenengan kula Mas Nggih. Akbar YouTube besok sing jarang enten iki Mas Ibu. YouTube sing dari kene Mas Ibu. Kuwi aja sing Jare jenengan aja debat Mbak Prigel. Atau komedian mriki lho. lah kuwi ra madeg dalang lho, Mas. Nyanyi mawon Mas, nyanyi mawon Mas Edo duet kali. Nggih, cocok niku. Mungkin kula sawer nggih. Tenan. Niku pengusaha, Mas pengusaha. Rambongan Mas Badar karo Mas. Niki pengusaha lho Mas Pengusaha Edo saya niku. itu. Nggih. Pengusaha mie nggih Mas nggih. Pengusaha mie. Pokoke Mas Anu duet kali Prigel mboten ana-apa Mas. Juga dari Mbak Prigel. Sing penting pesenane Anggit ampun dijak duet. Heeh, Mas Anggit wis booking. Saka omah wis pesen aku. Wis booking. Pokoke aku gelem duet angger karo Budi Parsinem. Oh ya. Enggak wali keloloten. Mas Edo wis kelek apa sing keluar lho iki. Ayo, sapa sing bawa? Monggo. Oh bareng kok Mas Anggit lho. Mas Anggit mawon, Mas Anggit Mas mawon. Anggit yo iso lagu. Hah? Bebas saya bebas. Bebas bawane bebas. Oh, ya gentenan ngono bae mau ngene kancane pirang-pirang kok. Gentenan Jadi soto magister Terus nganggo kopiah ki wis kaya imam. Ini jadi sopo ora kan iki. Aku karo Mas Edo iki kari ngami. Awake dhewe mangan kok solo wong loro lho, arep bawa kok kaya rapal. Lah sampean apa ora? Hah? Apa ora? Rapal aku mau wis bawa ngono. Oh, wis. Oh iya. Ayo Mas Anggit. Biasane Ono bantulan apa sing apa kok? Monggo monggo, sampean mawon, sampean mawon. Mas Anggit yo. Mas Anggit mawon. Jangan petok aku. Oke, di kangen-kangenan karo Mas Anggit. Iya, iya, ono bawa. Ah, wis. Yo aku nek kon bawa. Anu mangan saretane wae. Apa? Wah, golek saretane. Sik sampe. Jadi kuwi nang isi ora nek pelajaran bawa to nggih. Lu enek mata kuliah bawa. Ora enek, kene perjalanan kok. Buka HP. Sambung wanci dalu wae. Oke. Ya wis. Belok. Nggih. Mengko sane di kon tutukan ini bintangipun Sinten iki? Mbak Brigita. Oh niku. Idola kula niku. Kula iki ngidolaken. Saestu idola kula niku. Iki kula nggih seneng kok, kula nggih seneng kok. Oh, jenengan yo seneng. Seneng. Daerah Mangsa. Tapi diam-diam aku. Oh iya.
Padha aku ya ngono nek. Ora apa tenan. Padha bar kamu kan kowe padha bar. Ngomongnya. Ayo terus. Kata Pak, boleh no HP ku bukan. Wah, salah vakum ae aja nganti kendho, Engko nek salah vakum anyel nggake suasana iku. Emanipun Yayi Wasakrami. Wis kaya Pak Syukur ya. Amin. Pamatureng sun ingkang anggarwa. Kowe rasane oleh bir gitar, oleh Mas iki lho ya hafal. Oh, masih ya, Pak. Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi ayuta sambung rasa nadyan wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Srana piranti ya, Mas? Dengan benda. Oh, iya. HP lho, Mas. Nganggo alat ya to. Bluetooth. Anu aja langsung ditamani sih. Langsung anu wae. Gambar muka ngeglo. Matur nuwun Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar boleh duduk kembali. Matur nuwun Mas Akbar, sukses selalu, Asobroto sukses selalu. Amin. Mbak Pesek, Mas Bimo langgeng. Langgeng. Amin. Sing bawa sedane aku tok tadi mau. Nggih. Kowe bintang tamu. Wah, kejret. Aku kopiah kau yang. Sadar duet sih toh. Ya Allah, pun Mas. Nggih. Mbak Bir jemene Mbak Bir. Duduk. Dalu Mbak Birgita. Selamat malam Pak Dalang. Akhirnya ketemu lagi. Iya, ndek ketemu, saya ketemu. Sesuk Iya. ketemu. Besok iya ketemu. Besok ketemu. Luar biasa. Sampean yo ditembung karo Mbak Sri Pesek ya, Mbak Birgita ya. Dalang kula niki nggih lara napa teng Solo nggih kalih Mbak Sri. Tenange to. Tangis-tangisan curhat-curhatan nggih kalih Mbak Sri. Kok saiki Mbak Sri ninggal aku rapi to. Rapi. Kancaku sapa ning Ya enggak boleh. Yo nganu to, kudu menjadi motivasi jenengan ben sampean ndang nyusul. ngono ya Pak. Ndang nyusul rabi. Sampeyan iki wis rupa ayu. Lulusan sarjana seni, mboten apa ngenteni apa ngono Ya laris. Carane benjange kok jodohe piye lek kira-kira lho? Piye sing lomo wae. Kok lomo lho? Tawa Pemikirane. Oh iya. Jadi karo wong lanang ya dicedhaki, aja dilarani. Lah malah aku diombang ngambung radang dirabi ya. Ukur ngambung kok. Guru ngambung ra kalong lho, Dik. Nek jodoh ra sagah dok. Lah piye? Mendoakane. Contone. Telu iki mah lho cek jomblo kabeh. Oh, lho Mas Evi kan Loro sing loro. Oh, ya kira-kira lek Birgita iki cocoknya kalih Mas Badar apa Mas Anggit? Lah piye? Wong cocok kabeh loro sisa. Mosok loro, satu wae iki Piye senengan. Mas Badar? Mas Badar piye? Dadi bojone Mas Badar tak dukung. Engko cedhak ora kupir. Piye to iki? Bojo kok terus cedhak-cedhak. Maksudnya dadi dulurku ngono. Maksudnya iki ya Allah. Aku sesuk nak dikaya bal-balan. Lah nyapa? Persahabatan. Maksudnya itu dadi mbakku ngono lho Mbak Birgita. Nek karo Anggit
Nyapa kan. Iki cedhak karo aku. Oh ngono. Omahe ngono lho. Nah, kalau Mas Badar kan malah jadi dulurku. Mbah Piye? ngono lho. Kok aku apa-apa enek lho ngerti dhewe bekonang produksi ya sukses. Kok bekonang nih sampeane. Skubidu ya enek. Oh, seneng aku ya rica-rica ora. Mbak Bir, kita doa apa untuk mantan berdua? Semoga bahagia selalu ya Mbak Sri, Mas Amin. Bimo, ya Amin. amin. Koncone seangkatan adewe ya Pak, ya Allah, jad kok ya wis rapi to Mbak, ih gemes aku. Wis ketemu jodone. Nek kuwi Mas Pak wae. Semoga bahagia selalu, pokoknya panjang umur, pokoknya bahagia wis Pak, wis ya Pak. Ngono ya. Kowe sing gemes, aku sing gringgingen. Lah nyapa gringgingen sama. Nyamak kowe iki kok. Ih. Ngomong ya. Dibacotnya Mbak Bir kita. Iya, Pak. Sambung wanci dalu. Ya, iki mesti dibawa Mas Anggit, sampean sing langgam. Ya, Yo lagi ngerti iki mau lho. Nyapa? Anggit bawa ya lagi ngene iki. Lah biasanya kan dalan. Nek karana ora tau bawa ya. Lah biasanya kan dalan. Lah yo biasane munggah ngene kanca yo ora tau bawa ya ini kuwi. Ya mergo kene pengen tampil kok. Mas. Ora masalah kuwi ya kok pepet kuwi. Ayo Bir. Hah? Sing gedhe pangampur
Teruske Mbak Bir. Mendah beria kita ya wis ngantorake sambung panci dalu. Saiki bersama Mbak Enggar, Petrisa, Mbak Denko, Mbak Ica, ya cuma bareng. Sepote to sing gumiak to. Ayo, pecah sepiring swasana. Yo. Tembange niki menika gubuk asmara. Bebarengan kemawon permintaan dari Pak Sangidun gelat sayuta niki mau Mas Bagong. Nggih. Langsung digawe sragenan mawon serbet gayeng. Gubuk asmara. Yo coba kaya ngapa? Dadeke.
Apa itu? Sudah duduk. Anu, adik pesek saya orang.